wae. Ora ya isin to pacare empun masuk lurah sak dhuwure kok ora ora isin. Ya mung cari ndelok keperluane. Mbok dalange sapa bakune wayang niku teng Ngawi tetep ngrembaka ngaten lho Mas Yuda. Saestu wong kesenian wayang kulit menika di samping tontonan kebak tatanan ugi wonten tuntunanipun. Tuntunan kuwi werna-werna. Leres. Ana ning nggon wayang niku tuntunan agama ya dilebokake. Nggih. Tuntunan kemasyarakatan ya dilebokke. Nggih. Lho, guyon tari kena kuwi ya sok kanggo tuntunan. Ada pesan moralnya. Nek tembung endahe ada wawasan edukasi, sarana informasi dan komunikasi. Yo, nembang karo aku sik. Siap. Dina Senin Mas Yuda. Aku neng Sragen mlaku-mlaku karo tuku duren. Ana wong wedak kok lungguh ijen. Terus bareng tak cedhaki sirahku dituthuk ganden. Pengen mesti pengen. Lah dijak ora. Lah kono arep melu apa ora? Melu apa ora? Nah aku nu siap ae karek kono piye. Alah. Bang, bisa ya gelem, bisa ya gelem. Ya arek kono lah. Bisa Mas Yuda. Kaya iki mandu, kaya iki mandu penake kaya ngene. Lanjut. Dina Selasa. Aku neng Solo. Ayo kae. Mlaku-mlaku karo tuku nangka. Enek cah wedok Rambute dawa bareng tak cedhaki gombale mukia. Alah lah dong tak dong ning totang todi tak dong ning totang todi tak dong ning totang todi ndak gintung-gintung Iya lah tenan. Apa iso bedake wong wedok karo gombal? peteng Oh iya, wanci bengi kok ya. Wanci bengi. Rambute diure ra tau keramas nganti kaya gombal. Dina Rebo. Ayuda. Aku neng Solo. Mlaku-mlaku karo tuku bakso. Ana cah wedok ndol. Lambine ijo bareng tak cedhaki. Aku dikroyok coro. Dintong tak tong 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 ndak gintung-gintung krek. Penak ndol. Enak. Dina Kemis Mas Yuda. Aku neng Inggris mlaku-mlaku ndol. Karo tuku lapis. Ana cah wedok Ireng manis. bareng tak cedhaki. Kirek didik. Alah, Mas Cak Yuda. Ngeten lho perkara kirek didik bisa dibedak. Masalah kirek didis. Ha iya no. Ora iso bedake antarane wong gadis karo kirek didis niku. Kok ya kebangetan sing lamur mripate. Iki nyapa? Nyapa? Dadi gamelipun. Kisinan ora nek gamelane kok joget dhewe kan kisinan. Sapa? Kowe kisinan. Pancen iya. Dina Jumat Mas Yuda. Dina Jemah ndol. Ya. Aku nang sawah Mlaku-mlaku karo ngusung gabah. Ana wong wedok. Bubuk mlumah bareng tak cedhaki ndol. Murep. Iki kok ora pas to koke. Ngarepe mburine ya no. Wong NN kabeh, OO kabeh, kudune ya kabeh. Lah ya sirar kono mlumah to. Bareng tak cedhaki kok murep. Wedine tak kapak-kapak nih. Iya. Dina Setu. Ya. Aku nang Cepu. Mlaku-mlaku Mas Mondol. Karo tuku duku. Ana cah wedok cah mondol. Rupane ayu. Bareng kok cedhak indol. Kleru mbok deku. Mbok dene sik enom. Mbok dene sik enom, Pak. Enom, ditong tak tong tang tong ding tong tak. Kaset. Nah, iki tenanan kok kaset piye? Bareng tenanan ora gelem joget. Iki live kok kaset piye? Kaset. Oh iya. Heeh. Dina Minggu Mas Mondol. Aku ora metu. Mlaku-mlaku. Aku ora metu iki. Piye ta? Metu to, ra ketang wong saiti metu to. Ra ketang sithik metu. Wong ora metu kok kon metu. Ya ning jero omah kan ya kena. Mlaku-mlaku ning jero omahku, ngono kan ya kena.